Di Mas Kronggot nggih. Dulur-dulur Kronggot pundi? Pojok. Nah, iki uji coba. Insya Allah untuk ke depan nanti jika ini nanti aman, panggah aman loh. Wong Nganjuk ini kan cinta damai. Ya. Mayangkara original sudah bisa pentas di Nganjuk sekitarnya. Mbok pilih. Kabeh bos iki. Nggih. Kabeh Nganjuk. Pokoknya tertib untuk teman-teman, untuk bolo-bolo, untuk dulur-dulur seniman yang ada di sini. Nanti ini aman, insya Allah Mayangkara original untuk ke depan bisa pentas di wilayah Nganjuk. Bos, bos. Anu, dek ini kan nggawa kontona ta, dek ini kan. Sopo? Lha kuwi. Bolo-bolo dulur-dulur, mbak-mbak yang cantik. Monggo, karena ini spesial menghadirkan Presiden Kondangnya Indonesia. Liane nekane niken iku memang bukan iku angel mboten. Karena ini saya informasikan niken sampai bulan Februari ini jadwalnya sudah full. Jadi setiap hari sudah ada isinya ngoten. Alhamdulillah. Alhamdulillah pangestu panjenengan mugi-mugi Mayangkara original tambah joyo sak laminyo. Monggo Mas. Kita panggilkan Presiden Kondangnya Indonesia. Beri tepuk tangan tuh. Sepote Mas Harjo. Niken. Wah, piye Dek? Piye to, Bos? Iki playernya nang ndi ta iki? Jek pipis paling. Player kali ketipunge. Sopo? Jek turun saja ya, nek diseruduk Mbak Niken rodok mondok. Ngapunten niki tidak mengurangi rasa hormat kula. Instruksi dari Bapak Keamanan, monggo adik-adik sing mirsani wonten panggung mandhap kemawon dokno tok. Ayo Bapak Renggo didukne Bapak Renggo. Lah niki mesane sing mburi gak ketok. Niki umpami adik-adik mandhap sedanten setuju napa mboten? Setuju. Mesti kata sing setuju. Amargi sing wingking mboten ketinggal. Alhamdulillah dulur-dulur YouTuber akeh tak absen siji loro terus iki TV budaya kayak Royce iki tangan kanane Niken terus iki sing digar gak tahu hadir iki. Ndi digar iki? Bos. Wah. Medok le kok kebuan. Mas Dek seneng son muduke Dek. Muduke Dek. Gak enek BPJS iki. Nyuwun bantuane Bapak Linmas Keamanan. Sing teng dhuwur panggung yang tidak berkepentingan mandhap kemawon. Nganu Bos. Nggih, Mbak Imam. Bos. Iki pentasnya ini nek ngeronggot spektakuler Bos. Spektakuler asli no. Enek Mbak Niken. Sing spektakuler enek. Apa wi? Delok nek dhuwur. Wow. Payungan SBS. Wi kelas VFI wi, kelas VFI. Hati-hati Pak, kesetrum. Oh iya. Kabel. Dek. Lah roh to. Terima kowe iki sing garang cah pira to? Papat. Cak sapa ndi to? Jegrek ndi to? Jegrek medok e. Lah kae. Ngemis yo ben. Jegrek galo tas diputus ayu deh. Ora. Sapa? Gunjuana. Wes terima ngene. Ngono. Niken perform nyanyi wis biasa. Jajal iki jajal Niken iki ditokne tapi karo nggih versi ganongan piye? Jajal. Percaya gak Niken iso ganong? Gak percaya. Gak percaya? Loh, ngeremeh. Ngenek kekno ganongan kene nduk. Lho biasane nyanyi kok. Sik, katokmu. Kowe ra genah delokan. Mbek. Rangkepan gak? Wes rangkepan. Sing dek iki. Dek iki gak rangkepan e.
kayak ganongan, gue ganongan no, ganong iki. Oh silone iki, Mbek. Aja, Oke, ganongan tapi silone iki, Mbek, ben ketok. Ben gak ketok. Ben ketok ganongan tenan. Oh ya. Ngapunten dulur-dulur dari seluruh seniman. Assalamualaikum. Mugi saged pas duluran selawase. Ora apa-apa deh. Kesusudo iki ya anoke. Talane ngene. Ya iki trah yo perform nek ngrong nek pojok iki ya harus semaksimal mungkin perform piye, Mbek? Lah ngarani wis sing maksimal. Iki perform pertama adewe ning Nganjuk. Sajane ya pertama memang sempat Mayangkara tidak boleh main di Nganjuk karena memang kurang lebih bar Covid ya, Mbek. Alhamdulillah dari Bapak Kepolisian sudah diberikan izin lagi. Semoga kedepannya dari Bapak Kepolisian tambah sukses selalu. Amin ya rabbal alamin. Piye? Piye, Mbek? Ayo Wil kendang ono Wil. Pel. Sing gendang matane kena keringet pedes. Pel. Kok dhisik to ben dilap. Terayu panasi mentor-mentor. Panas. Dek ini dikek udan sahabat. Dikek panas sahabat. Yo, jane ra oleh sahabat. Disyukuri ae, Mbek. Rada rene, Mbek. Sing nyuting ben kita. Beri tepuk tangan untuk Niken Salendri Mayangkara Ori Cina. Pukul. Ora ndelompok kowe. Yo kalah dah lek ngene. Si Grael. Nyanyi iso, nglanong iso. Kapan koncone dikeki babian? Penak. Alah. Oh, narik benda pusaka tuh mangkat lho. Larang kamu. Apa benda? Sauto kan? Ini. Ya, dan. Coba. Persiapan. Tepuk tangan. Beri tepuk tangan. Hati-hati. Bismillah. Jangan mikir. Tablak. Mikir. As. Bismillah. Amin. 1. As. Tepuk. No. Apa lari maraton? Niken matane picek kan. Tak tunggu kok kono kowe ya langsung sautu kok. Lah aku rono ndek mlayu ngetutne aku Lah iki maraton iki. Kowe bisa balapan mlayu. Iya, itu kamu harus salto peculit. Iya. Gimana? Itu yang deket kasih contoh peculit. Wih, gimana? Tolot. Saltonya gimana? Contoh nih sih. Anto ayo toh, pesek ayo sek.
Lah, Oke, kuwi ya, ya. step pertama. Step pertama pemula salto sak menit dhisik. Aja mbombo. Kowe kok bobo beh bisa kok mburi kowe. Kok suwe? Persiapan ancang-ancang Hop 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 hop. Iki yo ngono, mleweding. bocah ya. Didep ning ulan disuwek-suwekne kok. Persiapan iki ancang-ancang. Sawangan. Ya. Piye? Lah. Ya rencet bokonge mbok konone. Aku emang ngono. Oh, tawangi. Ayo Dang, ayo Ken. Buktikan kepada masyarakat Nganjuk. Resai mesu mau mentolo. Oh gak oleh. Disuruh, Tidak disuruh. boleh sama wanita seperti itu. Yo, masa di gandungan kabotan. Oh. Yo. Lah, Diwangi lah. Wale, Masa- wale. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Se. Hop, hop, hop. Terus. Wes, Keongnya cepat. iki kabotan apa iki jenenge iki Keong. candol, Sanggul. sanggul. Kowe kabotan sanggul kan? Tapi gak gawe sanggul ya tambah wayu. Larang. Iki nunggu kowe iso iki. Masa to? Kuwi barang larang. Alah wong itu metok. Kuwi larang Sembarangan. kuwi wis sembarangan piye to kuwi. Kuwi tak kae tau ta ditari Mbak. Sanggule sampean tak tumbase 100 juta ora tak wehne. Iya ora apa wis sawonge kok. Ora. Oh bisa Sandase. Sandase ora tak wehne. rambut palsu kok. Tak kira tenanan rambut kuwi. Aku ora iso Dah. salto aku. Heh? Gak iso salto. Gak Wes iso. ngedrek ae piye? Yo. Ngedrek. Yo. Ngedrek wis. Gila. Ya kuwi. Pojan, wedang bulak iso dadi klawu. Jak munggah. Aku kok nyangoni sih aku kok nyangoni. Ya. Aku gak mau sangoni to tante-tante. Ini namanya siapa? Setan. Boneng, ayo sini. Behane pakai pencotot. Awas. Ya. Hae. Hea. Hae. Hea. Hop. Dek. Sik to. Wong kethekane urung wayah metu kok mbok tokne to. Bos. Lambemu ya celutak. Iki ya ciptaane Gusti Allah tapi ya rada nemen. Iki kaya bongkok segar. Lho ento. Piye. Ha nganti kok. Jane sing dikotangi ya apane? Behane mae iki. Sik to, maju rene. Padha lho delokno. Iki masa Pak Ida. Iya, nyapa cangkeme wi, nyapa wi, nyapa? Hah? Diloloh kowe. Diloloh mik. Wilo ndang, sapa sing gelem nyadrek lho? Ayo, Mas. Sik to. Iki lho, poloke delon, poloke lho jek enek sepene wi. Wes, lak masalah pertante-tantenan biar Mas jegrek aja. Ayo, sapiro to polamu sapiro? Duduhno. Oh iya. Jenenge sapa? Mbak Nadine Sanja. Itu ular. Ah, jenenge ular sanca. Sapa? Nadine Sanja, itu ular. Ah, untung lo kuning. Pas muni sanca langsung mak ting. Ting ya kuning. Hah? Mbak Sanca. Piye iki nyos? Iki Mbak Sanca kembang. Ayo Ayo sejenis ular yang berbisa. Ayo ndang iki diputusin ayu malah milih ngene iki. Ayo adret Oh, barang to. Ayo hom sa. Om pimpalai, om gambreng.
Cik. Ah, iki lho sut. Sut ki. Sut ki. Yo. Yo. Kok batu gunting goblok? Sut. Sut. Lah sing menang dhisik. Sing menang dhisik. Sing ganteng dhisik iki lah. Nang ndi sing menang ya dhisik. Ayo, ulah piton sikat. Ayo Mas. Diadrek. Ben dipakan ulah piton. Ayo ular sanca. Ayo, ayo dikerowoki dasmu. Hati-hati kesember iku Greg. Kesember. Hati-hati lho, kesember Greg. Persiapan kentole kok main bal. Tukang golep, golep. Ayo Duket. Ayo Greg. Entek-entekan lagi lho. Melarat tebehane. Iya, iya. Iya kayak lumba-lumba. Sewosok. Sewosok Greg. Saya. Coba. Hei, sing alon penak aja sewosok dul. Kok suarane kercak. Iki sampe aku nafsu, aku tak linggo dhisik. Langsung mbok loloi Ora siret. ngono kuwi carane ora ngono kuwi. Warana sing genah, Dik. Ganongane ben joget dhisik engko lagi lewes mandek. Lah aku wis duduk kaya ngene iki. Yo ngene lho tak contoni wah. Contoh nih Ken, ayo Ken. Aku tunggu. Kelambimu jono BH-mu ketok. Lah, lagi joget. Lah, en. Ladel. Lah Allah. Bruno ne cilik Bruno. Ya. Bayo lah sampe mudah madel. Biane tempat. Ayo gak enak, banci utalan yo. Aku wis memperkirakan bau wangimu lho Ken. Wangimu mesti bayah minyak bibit. Wah, mesti ku wangi. Central iki. Ndok kok. Lah, kak bayar dilat teh. Ngene. Didilat. Dipangan gak cakemmu. Dimut. Sek, aku gak terima genten balaku ya. Ya aku pengen balaku ben rasane gigi kuningmu. Hei. Ya ganti kancane iki no. Masa aku genten kan satu. Ah, sitoke. Didum rata, Genten sitoke. ki sapa? Lah iki ula weleng. Weh. Weleng gas Ya gak mau kan ula sanca. Apa yang ngomong ngono nih Ken? Emang ngono. Lagi udah cantik iki kan Ben. Nah, Ya. Iki jenenge Bella. Panjange Bella Sungkawa. matamu. Ora delon sabue. Iki sabu SMP. Iya. Piye iki Greg? Home. Kere sing ugum mesti aku mbok kalah-kalahan karo bencong. Weh udah ya. Aja ngono to Mas Bahar, kowe gak eling sing biyen karo aku. Astagfirullahaladzim ya Allah. Cek kene. Kok kenal jenengmu asli? Sampean Roki nang ndi, Mbak? Mas, kowe gak eling biyen ketemuan di Surabaya kalau. Aja ngono kowe aku. Ya Allah. Ya Allah. Rungono. Bahar. Aku eling pas di Surabaya. Aku liwat dene bak-bakan sampah. Dia muni bar ngono. Tak kira lak resek ditelan godhong. Tiba lah kok wong iki. Tak cekel rambutnya cepot. Ayo. Yo, saiki kita bahas ya. Wes Anto
Ndang. Kaya adrek kaya Timpalai hom gambreng. Sing kalah. Timpalai hom gambreng. Ha! Duh. Kowe aja seneng tok Saresa. Kowe aja seneng masih ada dua lagi, Bro. Ulo kadut. Telu. Kayu. Oh. Beh, lagi kok kayak ting sitoke iki. Ya. Aku ketenan ganang tak gambuh piye, Bos? Tak gambuh aku. Hei. Kok sik oleh bagian dhewe-dhewe. Yo. Ayo Mas, japal toh tutorial ini kan. Ya Allah. Yo karo jegrek kok jan Aku iki gampang luput lek roh pentil. roh kok ampane kemecer to baji iki kok. Yo, Ayo, Mas. Saman berdiri dek kene saman. Lah, Iki lho yo pesek lho. Lha gek dhisik. Brodol rambutmu le. Entek-entekno iki lho. Entekno Aku. Yo. Ayo, Bro. Tarik asik. Go tanah bro, go tanah. Sikap. Sikat. Entekno. Dikokop jalangkung. Piye? Cangkeme dikokop jalangkung. Nyapa. Dikokop tuwengi. Dikokop jalangkung. Kondom tok. Oke setelen iki. Tak kira metu duite, mbek metu bolote. Wis ya ki bar ki. Wes. Jame lho Mas. Alhamdulillah. Aja. Aja. Antok-antok demam karo ngono-ngono wi. Aimu yo, kowe engko ning gresik gak aman yo cah loro. Aman cah ki aman. Oh, lho dekengane kowe ya. Ngono nikan saiki ngono bolos sing modele ra Ora kok tak kei sing luwih gawedi. Yo gak apa wis. Yo no, kowe ngambleki raimu kok. Gede yang bumbu iso nang. Ning gresik gak enek bencong. Enek. Gede-gede Gede-gede nih. Oh, kol-kol pisan. Lah wis. Ayo nyanyi ya. Ayo. Nyanyi ya. Lagune apa? Nyapa to pipimu krowak apa piye? Hah?